Lah niki kula riyen cek cilik, kula niku nek ngapusi bapak kula njaluk dhuwit tanggi garapne motor Haji Mahmud iki. Biyen sampai ngedol gabah barang, jangan melok dosa lho. Jangan melok dosa berarti. Aku sampai ngedol gabah barang biyen, masya Allah. Nek pengen roh apiku deloken utawa takok wong sing demen karo aku, nek pengen roh elekku takok wong sing pegel karo aku. Lingan kula yai. Kula niki wau panggih mari selawatan langsung rodok padang muteke. Mane sumpek. Kemutan niku wau kula panggih Haji sapa sing dheson wau? Mahmud. Haji Mahmud itu pembalap trail, pembalap cross mekanik. Endi wong emang? Pak Haji jangan pergi Pak Haji, tak sangoni Pak Haji. Loh, niki nggih contoh, jenengan gen ora mikir pengen loh kok bolone jenengan yai? Pengen toreko, ora usah mikir, bah aku kira pantas, aku ki piye. Haji Mahmud ini pembalap trail cross. Niki wau cetok kula ora ngomong ning ngaji, ngomong ning ninja. Haji Mahmud pundi Haji? Pak Haji. Pak Haji mriki lho Pak Haji. Niki toreko, suluk beliau. Mriki Pak Haji, mriki. Nyun sewu. Mari iki gek wis Pak Haji saiki. Tenang. Ya Allah. Niki anaknya pembalap kondang juara nasional. Ngapunten Pak Haji, ngapunten. Pun mriki mawon, pinarak mriki. Iki contoh wong-wong niki gen ora kok mikir sesuk-sesuk ngono lho. Arep toreko dadak mikir sesuk-sesuk ngoten lho. Lah niki Haji Mahmud niki sing kula timbali niki. Niki cara fak juga beliau niku jan putrane kiai napa mboten? Mboten nggih? Mboten to? Pembalap apa mekanik? Campur pembalap trail. Tapi karena Haji Mahmud ini tadi sadar ada sesuatu hal yang paling penting yang harus dipertahankan dalam hidup ini, menjaga keimanan. Sak balapane sak masa lalu nih panggah suluk toreko, panggah njaluk bimbingane para guru, gen atine Haji Mahmud niki wau wusul dateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Koncone jangan keluyuran. Masya Allah. Lah niki kula riyen cek cilik, kula niku nek ngapusi bapak kula njaluk dhuwit tanggi garapne motor Haji Mahmud iki. Biyen sampai ngedol gabah barang, jangan melok dosa lho. Jangan melok dosa berarti. Aku sampai ngedol gabah barang biyen, masya Allah. Kehidupan gitu, tapi alhamdulillah saat ini panggah cedek karo kiai. Masya Allah. Kula wau diamplopi wong, jangan Pak Haji. Kula kene entuk ganjaran. Mbah imang enek mlaku moro-moro ora sir dhuwit bareng diamplopi. Tak wene jenengan mawon. Nek jenengan yen suluk pun pinten taun? Waduh teman, teng mriki Dedek Toreko. Pun tangu nggih. Ora satrine ya ayem, atine ya ayem. Sakniki niki duwe son barang, sone ya digunakne. Ngaji hisab, Pak, ngerti. Kabeh barang bakal dihisab. Nika urung-urung wis tawa-tawa Gus enek acara mboten son kula siap ngono beh. Lah wong ora sir acara barang tawani son ae. Pasangan ning sor singon ngono lho. Wis Pak Haji. Ya Allah. Allah iso bahagia. Niki lah, lho. Sing dirasakne napa melok suluk? Bahagia Pak. Lho, bahagia. Lah, kula wau ngomongne materine to. Dalil-dalil memang materine. Niki sing wis ngrasakne. Padahal basicnya bukan santri, basicnya pembalap. Iki nyapa Mas Jalal bengok-bengok engko. Malah tak jerot dhewe kok. Lah kaya Mas Jalal niki balapane karo Mas Jalal, tapi Mas kula niki kalahan. Nyapa malih ngomong nih balapan harus neni baji ya ngawet ya. Ngeruwet ya wis. Bar pokoknya kula mek pengen nyontok nih niki lho Pak. Nyontok nih. Dadi kok malah enek santri mantenan bar kuwi wis mari mondok malah malik. Lucu, isine arep Haji Mahmud iki lho. Niki uduk santri, biyen ya ora ngaji. Sak niki malah toreko. Lah bar nek santri baru wis metu baru ngentahi. Jerene ora toreko-torekonan. Iki kon Pak Profesor. Wajar no mboten? Lah nggih, lho, terus Pak Profesor goblok, kualat. Nggih no mboten? Lah wong niki pembalap endinge panggah toreko. Nggih no mboten? Nah, mila masyaallah luar biasa niki bolo kula Pak Haji Mahmud mugi sehat panjang umur. Amin. Muga-muga ora kesusu mangkat Pak Haji. Amin. Heeh. Gimana? Kembali ke jalan yang benar. Wes luar biasa. Dan sing paling penting malih nopo uswah. Pengen wae ojo Pak Haji, ojo. Apa cik kuat. Modele wis koyo ngene. Ojo. Oh ya Pak. Tenang aja dusel-dusel bojoku cemburu.
Terus yang paling penting malih ora Pak Ji, tenang aku seneng guyon karo panjenengan. Mari jenengan opine padha karo aku. Kok mau garap apa mohro to lho. Ayo ora tenang. Niki nggih contoh. Terus yang paling penting malih napa uswah hasanah sing iso dijikuk saka acara siang punika. Amin. Jenengan ojo eman-eman nyelameti guru-gurune panjenengan, ngekholi guru-gurune panjenengan, ngekholi mbah-mbahe panjenengan. Ojo eman-eman. Suatu ketika Rasulullah pernah memanggil Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ya Sayyidina Ali, para rene, ya Ali, tasaddaq ala mautak. Sedekah. Tokno sebagian duitmu, bondomu kuwi mang dingge wong-wong dulur-dulurmu sing wis ndisiki awakmu ki lho. Sedekah. Fa innallaha ta'ala qad wakala malaikatan yahmiluna sadaqatil ahya ilaihim. Nek awake dhewe gelem sedekah, ngetokne biaya dingge ngekholi guru-gurune awake dhewe ngeten iki, malaikate Gusti Allah langsung standby dadi kurir ngeterne ganjaran sedekah panjenengan dhateng tiyang ingkang sampun sedo niku wau. Dadi ngeten iki jenengan melok nyengkuyung, Haji Mahmud melok nyengkuyung ora khol iki. Haji Mahmud melok nyengkuyung khole Syekh Bahuddin Asabandi, langsung malaikat iki ngirimne dhateng Syekh Bahuddin Asabandi. Dikirimne sedekahane Haji Mahmud napa? Wis pomo bentuke son, pomo bentuke napa? Dikirimne dhateng Syekh Bahuddin Asabandi. Mari dikirimne napa? Jawabanipun keadaanipun apa? Mari dikirimne niku wau ganjarane. Fayafrahuna biha asyadda makanu yafrahuna fid dunya. Mareme Syekh Bahuddin Asabandi niku luar biasa ngalang-alain nalikane gesang wonten donya. Nalikane cara tasik hidup di dunia karo Haji Mahmud niki apa dikirimi motor, apa dikirimi mobil, apa dikirimi apa, bungae niku luwih bungah nalikane didongakne ngeten niki. Bungah banget. Lah, Syekh Bahuddin Asabandi mboten namung bungah. Wa yaquluna mantun niku Syekh Bahuddin Asabandi langsung donga, Allahumma ghfir liman nawwara qabrona wa basyirhu bil jannah. Ya Allah Gusti, jenengan ngapura tiang-tiang ingkang sampun dongakne kula niku lho, sing sampun ngekholi kula niku lho, sing sampun macakne tahlil niku lho, sing ngebeki pondok mantenan ngekholi kula niku lho. Sekelas Syekh Bahuddin Asabandi, keturunane Rasulullah. Niki langsung dongakne aide gen di ngapura karo Gusti Allah. Mulakno wong nek mulih khol, kok niate pancen golek ridhone Gusti Allah, ngakoni perintah Gusti Allah, mesti awake enteng. Krana nyapa? Dosane luntur. Dan tidak hanya itu, wabasiru bil jannah, jenengan bunga akan tiang-tiang sing hadir niku wau mlebet wonten swargane panjenengan ya Allah. Mulane kula yakin sedaya ingkang hadir niki ahli surga kabeh. Kama basyarona biha, kaya dene wong-wong kuwi wis bahagiane kula ya Allah. Sekelas Syekh Bahuddin Asabandi ndongakne kaya ngoten niku. Mila ya Allah, jenengan sedaya ahli surga, ampun bosen-bosen derek kiai, mantep kalih kiai pun tenang mawon. Wis ora grusah-grusurana, ora usah wira-wiri ning gak jelas. Mandek, madep, mantep kalih Mbah Yai. Insyaallah uripe ditata karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Pun kula kinten cekap ngapunten ingkang kathah bayi-bayi sedaya, pomo kula kaya piye-piye ngono wis ngapunten ingkang kathah. Nek pengen roh apiku deloken utawa takok wong sing demen karo aku, nek pengen roh elekku takok wong sing pegel karo aku. Mbok sak bener-bener ku panggah diomong nelekku. Saking kula cekap semanten ngapunten ingkang kathah wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.